Mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaring pakarti Lesmana Atmajaku bocah bagus Lesmana padha ranti harja saprapta munggir cah bagus Nonamet pasang Kalimanta kula ngaturaken sembah semur pamekti kula konjuk ngersanipun Kanjeng Rama. Yo tak tampa. Ora liwat pangestuning pun Rama Tampanana. Kula pundi nggo jejimat paripe. Kula cancang pucake ngremi. Dumawaing gonggong. Dede anak ratu kok kaya ngene. Kula cancang puncaking weni, dumawaing wijang, rumeketing werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuanan Rama. Yo. Prayoga nunggon mulungguh. Sampun boten kirang sekeca. Yo. Wayah Mas katuran karaharjan rawuhipun Eyang Patih Sengkuni inggih wilujeng yang inggih sampeyan kok ketinggal sepuh inggih nyatanipun sampun sepuh larak ngaten inggih jeng napa le seda lho yang sabar ampun kados ngaten guyon yang guyon inggih wilujeng nggih pangestunipun Eyang wilujeng nering sambikala bekti kula konjo nggih Yang inggih kula tampi nuwun sewu mbok jaketipun parkir dipun copot anak Nalindra kok ngagem jaket parkir ngrencangi tim rombongan parkir bangane teng kasatriyan nganggur mboten wonten acara tinguk-tingak kuwale tingak-tingu mboten wonten kancane inggih sing jeneng piyayi niku aja adoh karo kawula kula ngrasake dadi anak ratu ning kula cedhak kalih para kawula niku mbenjang nek kula nyalonke dadi ratu kula rasah golek swara ning kabeh wis do nyoblos kula. Oh, ngaten. Nggih, arepa kula niku anak ratu ning kula niku ngerti unggah-ungguh. Nggih. Tata krama. Nggih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Sampun boten kirang prayogi Yang Patih. Oh, putuku, Ngger. Lesmana Mandra Kumara padha raja sapraptamu ya, Ngger. Lesmana cah bagus. Eyang Penemban Durna. Wah, lagi pisane kok wis mates lho. Ah, Durna, nggih nyun pangapunten karangga kleru. Menungsa kedununganina lali salah apes lan mati. Enggak, Samet tekamu Lesmana. Nering sambi kala Yang. Syukur. Waras awakmu Pangestunipun sehat. Ah iya syukur. Parang wong urip ning alam padang ki kebegan brana picis duwe bondo donya sing akeh nek awake ora waras dienggo abrak apa? Leres. Mula kesarasan menika setunggal. Kula nek enjing senengane olahraga Yang. Syukur sesuk calon ganti ratu bapakmu kuwi kudu wong sing sehat. Nggih. Lari-lari. Ya kuwi apik. Nyepeda. Kuwi apik. Sing dereng kula lakoni ming olahraga berkuda. Jeng nyilih Mbah Putri nggih Yang. Ya wis sakarepmu kono wis sakarepmu. Nek Mbahmu Putri teol, wong kae wis tuwa, jarano kae wis tuwa kae. Kae ora kuat ditumpaki, ngono. Ning nek kula rak bobote mboten patoso awrat. Oh ya ora apa-apa wis arep tak gawa saiki apa piye? Aku ya wis wegah goleke ramban Mbahmu Putri kae. Suket wis ora doyan. Nggih. Malah ketoyong-toyong urip kula Dek Patih. Nek kae mbagekke genepke wong tuwa malah dunekke sing werna-werna. Lah wong nyatane ya tenan kok. Ya wis ora apa-apa aja tak teruske.
Jane riyen pripun critane? Wis rasa dicritake. Rasa dicritake. Sampeyan iku pendhita sok dadi do dirasani kalih kawula lho Yang. Lho, apa iya? Nggih. Nek do mlumpuk teng angkringan nika do ngrasani sampeyan ora durna kae kok ya iso ya kaya jaran. Kok ya iso anak-anak. Hus hop. Malah kok tekan ngendi-endi sak penake dhewe ora. Mongko dhuwur jarane. Apa dadak ancik-ancik dingklik. Dadak mbiyak buntut. Hus. Nuwun sewu, Ger. Enggal dipun dangu menika mangke malah tekan pundi-pundi. Rama kula nyuwun wekdal sekedhap kangge ngonceki dhateng Yang Durna. Cukup. Aja Nger. Kuwi jenenge kurang ajar. Mboten kurang ajar wong nyatane ya nglakoni tenan kok. Sing kurang ajar niku dudu kula ning Eyang Durna. Napa donya niku kurang wong napa pripun? Nuwun sewu lho Kang niki sing nyewanke Lesmana senes kula lho ning anak Prabu Duryudana. Mboten napa-napa, mboten napa-napa Dipati. Benjing dicritani nggih Yang. Sesuk. Sesuk malam Kemis kuwi mpuh mara ning Sukalima tak critani. Bubuk kana ya. Nggih. Lesmana padha kanthi raja sak praptamu. Eyang Basukarna wilujeng bekti kula konjo nggih Yang. Tak tampa pangestu tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Yang piye nggih? Kula ajeng nyuwun priksa ning ampun dilokke nek kula niku kurang ajar nggih. Iya. Kula tau tate nyumurupe Eyang Basukarna, enuka sapa? Siwa Basukarna menika perang kalih adi kula Gatotkaca. Lho, iya kowe tau weruh? Nate. Terus piye? Kowe arep takon apa? Kok nalika semanten sami ece-ecenan panjenengan ngelokke kalian Gatotkaca putune wong tengeng. Terus Gatotkaca ngelokke sampeyan Ratu Buta. Nuwun sewu napa rambute mboten cukul saestu napa? Bocah kok malah ngonceki wirange wong pirang-pirang ya iki. Ora, Nger, ora nganti kaya ngono kuwi ya ming padha wadan-wadanan kemawon. Oh, berarti mboten buta. Ora Lesmana. Oh, nggih syukur. Nek buta tenan iku kula gadah obat rambut. Apa ya iso tukul? Nah, berarti buta. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten dados menapa Yai, mboten dados menapa. Lesmana menika lare, kula menika tiyang sepuh kedah ageng palimarmanipun ingkang raka ing Ngawangga. Lesmana Wonten dawuh Rama. Kagiat raos sing manahipun ingkang putra Lesmana Mandra Kurawa. Kumara. Tupi kula tinimbalan sowan ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Kepareng amba parana ingkang sejati, menggak menapa ta wigatosipun anggen paduka miji dhateng Patik Bra. Pun Lesmana. Jane iki nek gelem omongan ya asis ya apik ya tata krama lho ya ming sok mek mak gliyer terus rada kentir iki lho. Kentir dengkulmu mlocot. Oh, krungu ta iki mau. Lesmana. Wonten dawuh. Kowe kepengin ora? Mboten. Kusike. Monggo dhisik. Sesuk kowe kepengin dadi ratu apa ora? Tiyang gesang wonten ing alam donya menika ingkang dipun jangka mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kebegan derajat pangkat lan semat ugi bondo donya. Ya. Sinten tiyangipun ingkang boten kepengin dados Nalendra? Sesuk kowe tak gadang dadi ratu nglingsir ke Prabuning Pun Rama. Rama menika boten bohong. Ora. Lair batos. Yo, lair batin. Matur sembah sewu nuwun Rama. Kula benjang dados Nalendra wonten negari Ngastina mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Yo, ning yen wis pun Rama
lengser ke prabon. Nggih. Ciri-cirinipun Nalindra ingkang badhe lengser ke prabon menika menapa? Siji. Nalindra nandhang gerah. Angka loro wis keladuk yuswa. Kuwi tata-tata bakal ngangkat Nalindra anyar. Oh, ngaten. Ya. Mongko Rama tasih gagah. Ya. Mbok gerah. Oh, kok migren sirahku suwe-suwe. Gagas bocah iki jan. Aja kaya ngono. Sesuk wancine eneng dhewe. Nggih. Ning eneng syarate. Nun, Ana syarate. syarate menapa? Kowe kudu kenggonan wahyu. Wahyu. Ya. Ayu napa mboten? Tegese wahyu kuwi kanugrahaning dewa. Oh, kanugrahaning dewa to. Ya. Arane wahyu cakraning rat. Oh, kula kinten wahyu nek turu mangap nika. Dudu. Kanugrahaning dewa. Ya, pancen bener. Dewa bakal matedhake kanugrahan mapan ana ing wana Krendayana. Sapa ingkang bisa nglakoni tapa brata prihatin bakal kedunungan wahyu cakraning rat. Yen sira Atmajaku iso kedunungan wahyu cakraning rat, tegese bakal pinardawa kamulyanmu kowe bakal kuat lenggah dampar ke Prabu ning Ngastina. Mekaten Rama. Ya. Ning kula sajeke ngurip niku dereng tau laku tapa. Kula dereng tau prihatin. Menapa inggih kula saged kelampahan nglampahi prihatin wonten telenging wana Rama. Bawa Durna ingkang bakal mulang kalawan kowe. Eyang Durna. Ya. Napa saged kasembadan? Wong Eyang Durna niku ya ora tau tapa. Ya ora tau prihatin kok ajeng mulang wong tapa. Oh, aja kaya ngono lho semana. Arep aku ora tau tapa, aku ora tau prihatin. Ngaku kuwi duwe ngelmune wong tapa, ngelmune wong prihatin. Utawa ngelmune wong bakal kedunungan kanugrahan. Nggih. Mula kowe ayo budhal menang wana Krendayana ana ing laladan dandang mangore. Kowe nglakonana mesu budi tapa brata prihatin ana ing telenging wana Krendayana. Pinten dinten suwene? Wong tapa kuwi paling sithik suwene 40 dina 40 bengi. Waduh. Kula kinten nek ming 3 jam. 3 jam kita apa-apa. Delok film. Delok film ora. 40 dina 40 bengi. Mekaten Rama Eyang. Kuat apa ora? Nggih pangestunipun kiyat. Kula tak tata-tata nggawa panganan sak cukupe. Kok sik ta, mula rungokno dhisik aja kesusu. Sing jeneng wong tapa kuwi ora kena nggawa panganan, ora kena nggawa wedang. Oh, Dhewe ora entuk nggawa kanca. siji mboten entuk nggawa kanca. Ora entuk. Nek mbata radio, Wes. Kuwi ta apa-apa kuwi. nggih nyetel wayang. Nggih ngrungokke Pak Hadi Sugiran. Hus. Yai ning nek krungu ndak. Mboten apa-napa wong kula ya seneng kali wayangan. Ora kena kaya ngono. Wong tapa kuwi sepi sepen. Ngono, aja ngrungokke apa-apa. Ana ganda aja tok ambu, ana swara aja mbok rungokake, ana wujudan aja mbok sawang. Kuwi wong tapa. Manteng pangestimu, ngucapake ngersaning Gusti, pasrah sakabehing kaluputan. Sinambi kowe wiridan ngagungake asmaning Gusti, nyebut asmaning Gusti sak akeh-akeh. Ngaten. Heeh. Nggih. Dados mboten entuk mbeto maem. Ora. Aku Ora entuk. Aku apa? Aku ora entuk kondur gawa aku sapenake dhewe. nggih. Kacang. Hus. Panganan ki sawrane panganan aja tok gawa. Niku meng cilik-cilik. Mboten marai wareg. Arep cilik ora mari wareg ki aja tok gawa. Oh, ngaten. Sila sedakep manut marang unjal mlebu metuning Bajra Irawana. Waduh. Niku napa Bajra Irawana niku?
Baja Irawana iki mlebu neputuning napas. Wong ambegan kuwi disebut Baja Irawana. Lah rak ngaten sakniki niku rasa nganggo basa sing angel-angel. Mengke ndak wong nom-nom niku do ora seneng wayang. Bahasane sulit. Sulit niku asu jengkelit. Bocah kok omongane kaya ngono. Sagora kowe, Sagora, Lesmana. Nggih, nggih piye, Sagora. menawi menika syaratipun kula kedam damel SKCK. Prihatin kok SKCK. Tegese wong prihatin iki bakal entuk kelakuan apik ateges padha karo wong garap SKCK. Ya wis sakarepmu. Mula kula sagah, kula sagah Rama kula badhe nyagahi. Bagus. Ket riyen Yen kowe arep boyong wayu Cakranirat tegese niat lahir batin ngono bakal kedunungan wayu. Nggih Rama kula nyuwun pangestu. Yo. Kula nyuwun pangestu supados mangke pejah kula Kusnul Khotimah. Kena ngopo kowe pamit mati? Tan wrunga kula temtu tekaning pati wonten wana dipangan kewan galak. Kula mengijen tanpa mboten wonten sing jagani sinten sing ajeng urip. Wong topo Wibowodono kula triwari pangandikan. Lesmana, wong lakoni tapa kuwi pasrah pati urip, aja gagas perkara pati urip ngelingono. Ngelingono uripmu ning alam padang kuwi sing keparing Gusti Hyang Karya Jagat. Mula pasrahno marang panguwasaning Gusti Hyang Karya Jagat. Ngono? Kabeh menungsa kuwi ora bakal langgeng urip ning alam padang. Ning mesti sesuk mangsa kala tentu wektu sing ditemtokke dening sing gawe urip mangsa kala telas tulise utawa entek uripe ning alam padang. Ya mesti bakal dipundhut dening panguwasaning Dat Kamurweng Dat kanthi carane dhewe-dhewe lan kodrate dhewe-dhewe. Ngono? Dadi nek upama kowe iki kodrate ora mati ning alas, arep kowe ning alas ijen, arep kowe ditubruk macan, ditubruk singa, kowe ora bakal tekaning pati. Ya ming lara paling. Nggih. Ngaten nggih Yang. Dadi aja sok mesthekke. Engko aku mrono engko gek kaya ngono, engko aku nek mrene gek kaya ngene. Wong sing kaya ngono kuwi tegese wong sing ora percaya karo awake dhewe. Perkara bener luput, bungah susah, bejo cilaka, urip mati pasrah karo sing gawe urip. Nggih ngaten. Wah. Kakang Durna dan rembuke mentes tenan. Iso dirungokke tenan. Nek mau jane ora kalap. Lho kula omong apanane kok dibatin iki ping supaya mecut dateng raosipun Lesmana. Padake jatilan. Lho, tegese memotivasi semangatmu ngono lho. Nggih, Eyang Durna. Saga ya, Nger? Sagah. Estu kula sagah. Demi wahyu Cakraningrat kula sagah nglampahi tapa brata amargi nek kula entuk wahyu. Kula kuat lenggah dampar negari ing Ngastina. Rama. Nggih. Nek kula kelakon gaya wahyu Rama terus gerah nggih. Kaya selar dadi ratu wae to ya. Lah gunane apa? Wis gaya wahyu rekasa kok tak ngenteni pirang-pirang taun. Aja kaya ngono, sesuk wayane mangsa kala ana dhewe sing baku kowe saguh. Sagah Rama. Lahir batin. Lahir batos Rama. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon nang ngandika duarining sun Werkudara ing yen to pancen kowe saguh Lesmana baliya ning kasatriyan Saruja pinangun tata-tata lahir batin Bapa Durna ingkang bakal ngetutke laku jantramu lan tansah bakal menehi pangerten kelawan kowe babagan wong ulah tapa brata lan wong tapa satarta wong prihatin. Nun inggih ngestaken dawuh Yang Mate kula nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, ngatos-atos. Siwa Tirtanata ora ana. Anu Basukarna kula nyuwun pamit.
Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya nggih. Tak dongake saka negara Ngawangga muga kasembadan panjang kamu. Nun inggih ngestaken dawuh. Eyang Durna apa? Ampun negake kalian kula nggih Yang. Oh, ora bakal tak tegake. Tatutke. Tak ulang carane wong tapa. Nggih ngestaken dawuh. Kula tak beto HP. Aja, mengkene wonten napa-napa kula ngabari keluarga kula pripun. Wis ta, pokoke di-silent sik. Pendeta ngerti di-silent barang. Di-silent sik aja nganti dinai swara ngondak werna-werna. Nggih, Rama nyuwun pamit. Surti ati-ati duga-duga digawa. Lesmana Mandra Kumara anakku cah bagus. Panganarya wonten dawuh nggih. Sareng kula nyumurupi lampahipun anak kula Lesmana. Malah kula melang-melang kados ninggal jabang wonten tepining balunggang. Dipun menapak-menapak menika anak kula. Inggih. Ketapno sangganing para wadya bala Kurawa. Nyuwun pangapunten. Menapa mangke mboten dados dukanipun Kakang Durna, jernyatanipun ingkang putra badhe lampah tapa. Nenggani anak kula nanging radi tebih papanipun. Lesmana tapa wonten telenging wana Krendayana, Kurawa mesanggrah wonten ing tapel wates utawi pinggiring alas Krendayana. Upami wonten menapa-menapa ingkang tumanduk dhateng anak kula. Menawi wonten bobol boroting lelakon ubayanipun boten balenjani. Nggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna Wonten timbalan kula semanggakenanipun ngodol utawi ngetapaken kadang-kadang kula sata Kurawa. kula nun ngestaken dawuh. Wis prapteng tepining wana Krendayana kocap dhateng kawusang mapan wonten negari Ndarawati Nata, Ndarawati Ngawe ingkang rayi nggarbur Raden Arya Setyaki.
Sigra bala kang tumingal prang campo samya medali ler tadet wileting kota danyangkung mangunjang niti benjang sang aji micil ladinyo ngedali wuwus kadanging pun Kakang Yayi Haryo Setyaki wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji aja kaget ndak awe nadyan ora mapan ana ing negara Ndrawati panjenengan ingsun nganti tak rewangi metu saka njabaning rangkah tapal wates Projing Dwaraka Setyaki wonten timbalan ana bab ingkang wigati mbatal tak kandhake marang sira Dimas Garbaruji keparengon babarana dhateng ingkang rayi Garbarujipun Setyaki Koko Prabu kadangku Setyaki wonten timbalan satemene wahaya penggalingipun Kakang kodeng sutaning penggalingipun Kakang disababake lamun sira kadangku Garbaruji durung nguninga yen wis ana telung candra kelungguhan iki atmajaku ing Parang Garuda Samba minglar saka ing kasatriyan Parang Garuda ninggal marang kasatriyan Parang Garuda Anggir Samba kisah saing Parang Garuda pancen bener mengkono lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten dawuh Gandeng Mawarta ingkang dak tampa Pandhawa uga nandhang rudaden disababake ilanging Angka Wijaya. Ya Abimanyu nggena nggone ninggal marang kasatriyan ing Tanjung Anop. Peranganing putra-putra Pandhawa ingkang padha murca iki mau Dimas gawenen padhangkanan negara Ndrawati sarana golek ana Samba. Aja pati-pati Setyaki bali marang Projing Ndrawati lamun ora gandeng kalawan atmajaku Kusuma Kilatmaka ya Raden Samba. Niki ngestaken dawuh. Kakang Pati Udawa ndereka kelawan Setyaki niki ngestaken dawuh jiwa-ji. Perkara negara Ndrawati bakal tak titipake marang saperangan wadyabala lan ayaka Projing Dwaraka niki ngestaken dawuh. Menawi ngaten klilalana dinten samangke daya-daya kula nyuwun pamit ngupaya wonten pundi lenggahipun Anggir Samba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sinuwun kula nyuwun pamit. Mados ingkang putra pun Anggir Samba, Kakang Pati Udawa. Muga-muga padha lebda ing karya isa ketemu kaliyan atmajaku Raden Sambaya Kusuma Kilatmaka. Niki nyuwun pamit Koko Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setyaki. Sita munggal paten
yen ana tamunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandhamu lali sumber ketiwasan nyandhet laku ning Swatama ora pangling Setyaki dasar kepara nyata wigatimu apa Setyaki suwe nggonku kekalangan diutus dening Kanjeng Koko Prabu ngupaya menyang endi mendraning Anggir Samba bareng tekan tapel wates alas Krendayana aku weruh barisaning Kurawa padha mbangun ya kuwi pakuwon padha suka parisuka aku banjur miling-milingake ana ing sacaketing pakuwoning Kurawa tangeh Kurawa duwe glagat lan pasemon padha seneng-seneng yen to ora bubar ngrampungi perkara sing ngenggok iso gawe senenge Kurawa karepmu piye kowe kandha kaya mangkono ayo ora usah dadak mbok tutup-tutupi yen kowe bloko tak wenehi pangapura yen kowe ora bloko aja takon dosa mesti tak babati gamanmu tak gulungi genderamu lho Kusela perkarane iki apa putra Ndarawati Anggir Samba ilang Mendran sing kasatyan parang Garuda monggo ning kene Kurawa padha seneng-seneng ateges sing gawe kapitunaning Anggir Samba kuwi Kurawa sing gawe tumindak ora samesthine kelawan putra Ndarawati mesti para sata Kurawa janji selak aja takon dosa babati gamanmu Kusela kaya aja ngawur iki ora ana sambung rapete karo Anggir Samba putra Ndarawati ora dadak selak ngaku apa ora ngaku tak jotosi ora ngaku tak obrak-abrik barisanmu wah pancen ngejak Sulaya kowe keparat nyatane aku ora duwe niat bakal duwe sedya ing ora prayoga kelawan Anggir Samba nanging mbok peksa pancen wis jati ciri gethek yen Setyaki ketemu karo Kurawa kudu ngedu atosing balung mleting kulit yen ngono apa sing dadi kareping Sata Kurawa bakal tak ladeni ayo padha minggat saka Kendayana apa ora bakal lunga nganti rampung ing pakaryaning para Sata Kurawa ora rampung aja takon dosa ora gelem lunga aku sing bakal nyingkirke para Sata Kurawa langkah ana dhisik bathanging Swatama maju jangkah tak untapke nyawamu marang kayiwanganing Bathara Yama Dipati kowe Bambang Swatama
Ojo tumbak jebul jajamu. Setyaki dasar Puranyata ngobrak-abrik barisan kula. Ayo, ora gelem ngaku yen to ndelik Ki Samba babati gamanmu. Wah, setan iblis. Nang kowe. Wah. Wah. Mati kowe. Kampung Puguk Culetam te Hotel Boyodel Wikala. Iki Halya Dalma Gati. Arep ngopo? Nglablak dapulmu. Ayo sirnakno Setyaki. Glelek kowe aja combong. Aja adikong adilengo. Musuh Dalma Gati sepya jajau. Diwano. Hai! Wait! Bodial! Wedan otot kawat balu kusi. Weh, kuwi Gatot Kaca iki ya. Sumbarwaton ngomong. Ayo, walesin negari kanjiku. Aku lah Danaya Dalma Gati putra Pengilan Pati Negara Kestina calon Gemanti Nalendra Negara Kestina. Aku kadang nonton ganti kalah karo kowe. Baru. What? Wah! Bajikul. Aduh. Hot! Kula man. Kurawa kok geger ora karo-karuan mungsuhe sapa? Mangsaipun Sencaki. Lho, kok ketemu Sencaki? Mboten ngertos sangkan paranipun. Sencaki dumugi wonten tepining wana Krendayana. Ucapipun Sencaki madosi putra Ndarawati Raden Samba. Malah Kurawa dipun dakwa ndelikaken Raden Samba. Selaing rebak dados perang. Sencaki saya tuwa kula waspadake rambuté wis werna loro kok tangane atos ora jamak-jamak. Kowe mbiyen tekan saiki kok kaya ora suda-suda kekuatane. Jah kula man. Kowe ya mati. Nggih. Kok isih iso omong. Kula menika matur kawon menika nek carane wong perang niku mati kula man. Mungsuhmu Sencaki. Sencaki jen kok rumangsaku direbut Kurawa pirang-pirang kok ora ana sing menang. Nyatanipun mekaten. Kula semanggaken. Saka ngendi, Dur? Belang. Wah. Perang, Belang man. Mungsuhe Satya nggal boluci ajeng Sencaki. Wah.
Mundur do sambat kok kowe mundur nyanyi. Wong kalah niku nek sambat ndak ketolo. Oh. Mula kula nyanyi. Men dolang ngerti nek Dulmagati kalah. Le perang piye? Senjaki tak tonyo nggo jojo bluk. Senjaki gak apa-apa, matane saya mendelik. Oh. Antem gen sila dies mlipate saya mendelik. Kula nantang Senjaki, aku ki pengelian pati, kadang nata negara Ngastina. Nek nganti aku tok kalahke aku ora mbas kalau aku ilang bebalang. Lho lampung le omongi sikile Senjaki wis tekan nggon cangkem. Mak jeblet nonton kula bengok sakayange. Wah. Le mandeg jejeli sikil cangkem kula mah. Slep ngoten. Kok pas cangkem kula ukuran 46 kok. Pak cocok modal sampean. Cangkem padake candal. Mbok ora muni pas ngoten. Aku ki meng ngomong kok iso pas ling lebok ngene. Lho, pas wong tu gedhe tuwa. Lah iya nggih. Bal niku tanpa nganggo slobo. Senjaki ngantem rai kula jrek. Kula nglekal. Pet-petan. Heeh. Niku candak silah kula dipiting bleseke tenggen lemah nyet ngoten. Antem Senjaki dudu. Lho. Tangane dudu Senjaki. Tangane tangan menungso. Sopo? Wah, kula lawani. Lho, nek pancen kowe ngerti wani ra apa-apa. Ha modal kula nek wani. Kula nek nganti wani nyebutke jenenge, kula dilebokke kotak ora dilakokke bosok ning kotak. Jamul lajeng napa? Wayang jamul ora ana gunane. Ya rasa disebutke didudingi wae. Niki. Sing endi ta? Niki. Oh, Wanda. Dudu. Wanda gak melu apa-apa. Wanda ki gak belani belang. Nggih. Pun cuma gak men. Ya. Kalah. Ora pengen majune nggawa gaman wong nggawa apa? Nun, nggawa gaman apa nggawa apa? Mbok nggawa panganan. Nggawa kok gaman. Monggo ana temu dibune ane golek sampeyan dhewe lho. Sapa sing arep maju? Watak. Watak tita. Watu titian. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Ngomong suwe sapa? Setyaki. Non? Setyaki. Heeh. Kartomarma kalah, Swatama kalah, Durmagati kalah. Edan. Kula sampeyan mang semikir, Man. Setyaki niku nek kalih liyane kula mesti menang. Nek kalih kula durung karuan. Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apane? Nek pancen wani metu rene tantangan Setyaki. Lho, suluke kok cilik. Suluke tetep gedhe wae. Gugu karepe dhewe. Mok Suramrata Jayamrata imbangin padha-padha. Anggepe kaya lanang dhewe Setyaki. Ditantang. Ayo, tonton sok kene. Rada maju le lungguh. Nggih. Sumbar. Suramrata Jayamrata. Setyaki. Sapa iki? Raden Harya Cicumang. Citraksi. Arep ngopo? Lho, perang apa bal-balan? Nek pancen perang rene. Njaluk mati cara apa? Tangan tiban tanganku kiwa paling ora kowe mlebu rumah sakit. Tiban tanganku tengen paling ora disarekke dina iki. Aduh. Kok medeni. Tau mong ya ora sawedi kuwi wong Sumbar. Wong Sumbar ki supaya iso mungsuhe gila ning kowe ora sawedi. Oh, oke, Man. Dibales. Nek nang tanganmu rumah sakit karo sarean isih ampuh aku. Ayo. Ketiban tetangan kiwa mlebu rumah makan.
Tiban tangan tengen kelakon ilang dompetmu kowe. Kowe iki kadang nata kok nyopet to. Samben. Samben wis ge menyang. Ana. Iki. Wes sapa? Iki merganing Pak. Iki merganing patimu Setyaki. Kowe wong-wong sing kaya kowe Setyaki ngobrak-abrik para Sata Kurawa ning dina iki kowe bakal ning akhirat keteken Raden Harya Citraksi kowe njaluk mati cara apa? Bapak Kudu. Wong perang iki kudune babak kulite kok raimu kaya padi. Entuk vitamin, Man. Lho. Entuk apa? Vitamin. Gelut terus Setyaki. Sesenyaki ketemu kula. Kula lagi omong wis diantil. Kowe ngantil Setyaki. Kuwale. Kula sing diantil. Oh. Yes, candak rambut kula babetke kontal memburi. Sesenyaki bengok. Kakak-kakang Udawa. Udawa lagi ngelinting udut kula tiba teng ngarepe gruk. Mbako bubar. Mbakone Udawa. Terus Udawa nesu kula ditendang. Jil. Candak awak kula babete memburi. Oh. Terus Sing nyanyi sing nembang gerajakan wau sinten, Mas? Tatin. Nah, lagi benake stagen. Oh. Kuku kula tiba teng ngarepe bluk Tatin kaget. Tendang rai kula. Bres. Gletak banting bres. Barang niku kula jenggelek. Heeh. Kuku kula merem. Ah iya, lara kok. Lara. Kok enten sing mlebu teng cangkem. Mazlum ngoten niku. Sire ajeng kula lepeh. Oh. Ning taras-tarasake kok saya enak. Monggo nek kula serot metu banyune. Nganti entek. Waduh. Elok no. Elok. Kempes. Kula jenggelek ajeng sijine niku dikeplak. Iki nggo ngengehi bojoku. Wonten niku, Mas. Terus saking kadohan kula rungokke mbok menawa panti sengkuni mrene. Arep tak wewehi sijine. Sing muni ngono iki ta, Pak? Tatin. Tenan apa piye? Anu asli, Man. Asli kula mboten gara. Isih ora wonge. Tetep mriko, lagi ngelinting stagen. Ya. Ora wate digawan. Ya dinggo ndawake umur. Soy. Wate
Sengkuni. Arep ngopo? Arep genahke. Genahke apa? Jajare Rasa kami sosolen. jare sing siji. Jarene ngopo? jarene sing siji kuwi. Endi? Kuwi lho. Sing endi? Kuwi apa? Jarene kuwi nggo aku. Jarene sapa? Jarene Citraksi. Tuwekan ora. Anggep aku dolanan. Aku kaget mau Citraksi tiba ning kene iki. Aku kaget kok tadi kowe wong tuwa ora ngeleke. Malah sapenae dhewe. Anggepmu arep kowe pati nek patrape kurang ajar koyo. Aku ora gelem sapenae dhewe. Priwonan? Beda. Beda pripun? Sepeda. Kakak isa beda. Wis pokoke beda. Ngambur. Papa niku sak penake dhewe ra. Ora rasa methuke sencakile. Kukut sedela ning aja lunga saka wana Krendayana le. Yakin nunun kadanira wirang tumandang setyane kawarnanira ing Kakang Udawa wonten dawuh Yayi Mas durung ana trontong titik-titik pepadang menyang endi lenggahe Angger Sombo. Kula suwun kanthi sanget sampun kantos kendho penggali jengandika Yayi Mas Tyaki. Gandeng menika dawuhipun Sinuhun Prabu Ndorowati monggo sampun ngantos wangsul dhateng negari Ndorowati utawi panjenengan kundur dhateng negari Ndorowati menawi boten gandeng astanipun Angger Sombo Kusuma Kilat Moko Kakang Pati Udawa ayo bebarengan karo aku monggo kula dherekaken Yayi Mas. Datan kawuh slampahing Sata Kurawa. Nana kandha capai ngemapan wonten tengahing wana Krendayana. Putra Ngastina Raden Lesmana Mandra Kumara ingkang sampun amiwiti tapa lampah prihatos lenggah madaning sela Kumalasa sesemek Ron Rajamala.
Eling-eling atmo Jindra Nalindra ing Astina. Ingkang dereng nate alampah prihatin, dereng nate alampah prihatos. Dereng nate alampah tapa brata. Mila hanggung sembrana kenya tindakaken tapa brata madyaning telenging wana Krendayana ketitik. Raden Lesmana anggenipun lenggah madaning sela. Sakiwa tengening sela bledher kulit kacang. Miwah kulit kuwaci. Kulit kuwaci cap lawa. Datan kantun toya pethak ing kemaban wonten ing plastik dipun sebar kiwa tengen. Katingal nembe kawistara diunjuk dening Sang Lesmana krana nggih mboten saged ngraosaken toya ngampah raos luwe lan raos salit. Panandhening mangke karya gara-gara madyaning Dandang Mangure tanggaping gati Risang Pandya Betari Durga sigra tumiyup merpeki unggahaning Risang putra Ngastina wau. Mangungkung kanduhan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tuluso Hamanggo Sangtya Utama Tobat sode selikur dina nganti gawe horeg jroning ngayangan Dandang Mangure akeh para jim berkasaan para jim setan primrayangan kang padha nungsang puyang ngudel bingung numbuk bentus lakune merga katrake ngawa panas ing sumundala ning kayangan Dandang Mangure tobat barang tak perpeki
Iki ora mangling kaya wayah ulun Lesmana Mandra Kumara ingkang laku tapa ngger Jugara Sawetara. Apa ta wigatine dene kowe laku tapa ning telenging wana Krendayana? Nyuwun pangapunten panjenengan menika sinten? Menapa panjenengan menika bangsaning Jim? Menapa panjenengan menika bangsanipun Wewe? Menapa kuntilanak? Kula mboten mangertos. Batobat kowe rung nautate ketemu karo aku to nggih. Aku kuwi dewaning panggoda pangrencana. Eyangmu Pandya Betari Durga Lesmana. Wo Eyang Durga, iya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Yang. Iya tak tampa pangestu tampanana. Menawi paduka rawuh wonten ing mapan mriki badhe nadhah kala mangsa dhateng kula. Monggo kula aturaken jiwa raga kula lair batin Yang. Tobat aja kaduk ati kajron penampa. Yang tinamrapane Yang moning papan kene ora nedya bakal gawe kapitunaning uripmu ya Lesmana. Nanging malah kosok balen. Kowe kuwi tak dangu, kowe kuwi jane duwe pepinginan apa? Lah kok dadi kowe nglakoni tapa ning wana Krendayana? Mastuti dawuhipun tiyang sepuh kula. Gandeng benjang kula menika calon dadi ratu wonten negara Ngastina. Mila kula dipun dawuhi supados gayuh wahyu cakraning rat. Inggih menika wahyu kanalendran kedah nglampahi tapa wonten telenging wana Krendayana Yangko. Yang wae aja ditambahi ko. Inggih. Dadi kowe gayuh wahyu cakraning rat kasinggihan mekaten kepasang Yogya katujuh ing Nginu Kebumen. Aja ditambahi Kebumen. Katujuh ing Nginu rawuh jengandika Kanjeng Eyang gandeng panjenengan menika dewa. Iya, aku kuwi ganeping dewa. Mila babar pisan kula nyuwun tulung. Nyuwun tulung apa? Kula nyuwun tulung panjenengan kersa nggayuhaken wahyu cakraning rat. Nek pancen Eyang Durga nika dewa, mestine iso nggayuhke wahyu. Ning nek sampeyan ngaku dewa kok ora iso nggayuhke wahyu, Lesmana ingkang wayah. Nek cara ngoten ajeng kula sebarke teng pundi-pundi nek Betari Durga niku ngaku dewa ning jane dudu dewa. Buktine ora iso nggayuhke kanugrahan putune Lesmana Mandra Kumara Yang Pandya Betari Durga. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Tobat ora ngira babar pisan malah sejatine mung kepengin takon apa ta wigatine Lesmana dene mapan ana ing wana Krendayana malah ketiban awanget aku kudu golekake sarta gayake wahyu cakraning ran marang kowe. Nggih. Iya tak udaneni panuwunmu tak pinangkani Lesmana. Lah talah. Dadosaken remen raos ing manah kula ingin kutaria. Kowe iki ngopo? Kowe iki saking senenge ati kula. Iya. Ning ana pitukane. Pitukane napa? Aku njaluk pitukane yen aku bisa gayake wahyu cakraning rat marang kowe. Sesuk upama kowe tekaning pati, sukmamu melu aku. Tegese sukmamu ora tinampa dening panguwasaning dewa. Ning dadi sukma sangsaran melu aku dene ragamu ben dadi panganing baju barat gelem apa ora? Asik lho. Dadi kowe gelem purun. Kowe ora kepengin urip ning kasuwargan. Mboten malah mrika sepi wong saniki mboten wonten wong apik. Mboten wonten wong sing mlebu swarga kathah sing do nganggo kethu putih, serban putih ning kelakuane sak ngisoring dlamakan. Niku pirang-pirang mula
kula iso mestheke nek swarga sesuk sepi merga ora ana wong apik. Malah kula melu sampeyan mawon rombongane kathah. Ngono nggih pun kula tekati yen pancen kowe wani tenan sumpah. Sumpah disekseni keblat bapat segara gunung isine rewengi yen sesuk kowe mati ora tinampa ning kasuwargan. Nanging dadi balaning baju barat. Dadi jem setan mriprayangan. Nggih kula sumpah. Benjang kula menawi tekaning pati sukma kula nderek pandya Betari Durga sak raga kula ditados panganing baju barat yang kumrasa ing antare sok kae dududan sinemeni nanging kae padha nekseni karo ucapmu Lesmana kajenge diseksani ya syukur ora ya ora apa-apa. Butuhe kula nggayuh wayu cakraning rat. Iya. Nek pancen iya gegek menyang ora ming kemayu iblis ki. Marang nek weyangmu kemayu, aku tak munggah nek kayangan tak nyuwun marang sekani Hyang Jikulun Jatimurti. Wayu cakraning rat bakal mudhun ning jagat tak paringake marang kowe Lesmana. Lah matur nuwun Kanjeng Hyang. Busa uyun Dewa Sugata Ning
Rama dewaning sun ing Mastuna Musidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra merkencang warudaya Pak Pong bobolo kali jedhe sapa sing gawe menawi ni mestinipun Kakang kagiat ing penggalih krana dinten sak mangke kula nyaketaken sowanipun cakraning ngrat anggenipun ngabiyantara wonten ing kayuwangan tulur ya Aiki semunipun tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing rawuh Siti Pangdaludal menapa ta sababipun dening paduka nyaketaken Sang Hyang Cakraning Rat ngabiyantara ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten wigatos menapa Kakang Narada punapi sampun titi mangsa kala wahyanipun sampun anekani dinten sakmangke Cakraning Rat kedah tumurun wonten ing Madyapada anyalira wujuding kanugrahan nyalira wujuding kanugrahan kasinggihan mekaten wontene sinten ingkang kuwawi sarta kewagang miwah kawasa anggayuh Cakraning Rat inggih menika ingkang benjang saged kinarya titikan ingkang badhe nurunaken sejarahing Nalindra wonten ing Nuswa Jawi Kakang dalah inggih menawi tetelo mekaten tumunten ngatimbalana saha kadhawuhana dhateng ingkang abdipun Cakraning Rat Mastuti datang sabda tama paduka Adi Pramesti Bathara Guru kasinggihan Kakang Rada kasekecakno angking dipun lenggah Kakang nggih sampun boten kirang prayogi di Cakraning Rat aja kaget kita ulun wiji mangarsama ana ning Bali Martya Kunda Manik Bukulun kumejut raos sing manah kula nalika kula tampi timbalanipun paduka Iwang Adi Pukulun Manik Maya wonten ing Bali Martya Kunda Manik wonten menapa Pukulun kepareng ingkang abdipun Cakraning Rat sumadong jawuh menapa ingkang abdi nandhang kalepatan upami kula nandhang lepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula boten badhe swala tartemtu tansah mastuti sabda tama paduka Iwang Adi Jatimurti inggih jagat giri pratingkah Cakraning Rat kula wonten timbalan aja kaduk-ati kadron penampa yakti dina samengku ulun dangu kelawan jeneng kita ulun dawuh kelawan jeneng kita kaya wis purna dharma kita minangka dadi jawata dina samengku kita anyalira kanugrahan mapan ana ing jagat lan tintingana jiwaning satriya ingkang pantes minangka dadi kasuwargan kita lan kita nyalira wahyu Cakraning Rat ingkang kateges wahyu kanalindran sapa ingkang kawasa sarta sembodo anggayuh kita yekti satriya iku ingkang bakal kuat nurunake wijining ratu Nuswa Jawa mula kang sangka kuwi Cakraning Rat aja gumampang nggone kita nindakake dawuh ulun sabab lamun to sisip nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging lamun to kita titis nggon kita matrapake kasuwargan kita sarta titis nggon kita milih kelawan kasuwargan kita sayekti bakal ambabar tentreming jagat sawigung mula kang sangka kuwi Cakraning Rat ora jeneng ulun nundung kelawan jeneng kita nanging wahyaning mangsa kala wis nekani ya dina iki uga kita kudu mapan ana ing jagat sarta nemokake salah sawijining satriya ingkang pantes dadi kasuwargan kita Cakraning Rat tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Pukulun sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan menapa ing sampun paduka dawuhaken ingkang abdi mboten badhe nedya swala lan kula tansah mastuti dhateng dawuh pangandika paduka mila dinten sakmangke kelanana kula nyuwun pamit
netepi dhateng kewajiban ingkang sampun paduka paringaken dhateng kula nyuwun pamuji saha pangestu paduka pukulun. Mugi-mugi boten sisip anggen kula mapan wonten ing jagating titah. Sakmangke saged dados sarana tentreming jagat sawigung. Surtiting ati-ati duga-duga digawa cakraning rat pukulun Naroda kula nyuwun pamit. Ayo sing ati-ati ya. Aja nganti kleru lho cakraning rat dawing Wang Pukulun Jatimurti nek nganti kita kleru bakal ngobar jagat saisine. Nanging yen to titis nggon kita matrapake kasuwargan kita bakal dadi daya tentrem ning jagat raya. Kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik cakraning rat. Mangyat kurdo sruma pangga wagut gati nyoma wukyat ira wang Buya Pangling Permoni sowan inggih kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk iya ulun tampa Durga padha raja saprapta kita inggih pukulan bekti kula katur ya tak tampa wigati apa Durga? Sowan lan tinimbalan kanthi badan wadak. Ana wigati apa Pandya Betari Durga? Batobat pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih menika. Nalika semanten kula menika merpeki papanipun wayah kula Lesmana Mandra gumarakenipun sampun lampah apa wonten telenging wana Krendayana. Aturipun Lesmana piyambakipun menika pengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat. Nalika semanten kula perpeki papanipun anggen dipun tapa malah kula ingkang dipun dawahi kewajiban gayuhaken wahyu cakraning rat tobat pukulun. Gandeng Lesmana sampun numbas sarana tapa brata lan prihatos wonten telenging wana Krendayana. Menapa wonten nidi balila paduka kula suwun wujuding wahyu cakraning rat badhe kula paringaken dhateng wayah kula Lesmana pukulun. Durga, kula wonten maring adhawuh. Yen kita njaluk wujuding wahyu cakraning rat dina samengko rada randhat sowan kita. Batobat sebabipun menapa? Wahyu cakraning rat nembe wae ninggalake kayiwangan tumedhak ning Madyapada. Lamun kita bisa mbujung wahyu cakraning rat mangsa borong arep kita boyong mbok paringake Lesmana ulun ora bakal dadi palang kita Pandya Betari Durga. Batobat nyuwun pamit tambah maestu pukulun. Sewu lho, Dik. Panjenengan menika kok molak-malik menika dados pundi? Sekawit ketingalipun panjenengan menika ngadeg jejeg wonten ing adil lan bener. Nanging sareng wonten sowanipun Durga lak tumuli panjenengan maringi palilah dhateng Durga supados bujung dhateng puncak Kraning Rat. Menika dados pundi? Kula badhe nyuwun prisa. Kakang Narada, prawi? Kula namung badhe nyobi dhateng kekiatan lair batosipun Cakraning Rat anggenipun sampun ulun utus dados kanugraning titah wonten ing jagat. Nggih. Menawi sak mangke kukuh bakuh manahipun wahyu cakraning rat tartemtu boten badhe kagiwang dening pambujuking Betari Durga. Nanging to lamun cakraning rat sak mangke kagiwang pambujuking Betari Durga tan wurunga jebul menika lepatipun ingkang rayi. Lepatipun dados pundi? Kula sampun lepat milih salah setunggiling jawata ingkang kula dawuhi anyalira kanugrahan. Tegesipun lair batosipun cakraning rat menika dereng kukuh bakuh Kakang Narada. Ngaten to? Inggih. Lah lajeng monggo dipun prisani babaring lelampahan menika. Monggo di kula dherekaken Adi Manikmaya sinambi nganglang jagat Kakang Narada.
gumulung mangrempak ing wadya magiri rero nangkono magawe gelar ira wang-wang mboten pangling kados pukulun Pandya Betari Durga tobat bareng kowe metu saka kayangan Suralaya ilang wujuding kadewatanmu kowe salin wujud kaya dene cahya ingkang biru maya-maya nanging lamun disawang ora mblereng ya apa bener kowe wujuding Wayu Cakraning Rat kasinggihan mekaten pukulun kula piyambak ugi mboten ngraita bilih ical wujudan kadewatan kula tumuli dados wujuding cahya kados mekaten kersanipun menapa merpeki dhateng kula tobat Cakraning Rat kula wonten maring adaw kraya-raya nggonku swanane kersaning wang pikulun Jati Maruti mau sayekti aku ditangisi putra Ngastina ya kuwi wayahku Lesmana Mandra Gumara kuwi katosipun menapa Lesmana tapa kepengin kedunungan Wahyu Cakraning Rat mula banjur nyuwun tulung kalawan aku supaya munggah ning kayiwangan wigatine niatku ya bakal mboyo marang kowe tak paringake marang Lesmana Mandra Gumara kowe aja selak kowe aja kumbi kowe tak boyong Wayu Cakraning Rat manjingan Lesmana Mandra Gumara momonga marang jagating putra Ngastina nuwun sewu nembe menika kula nyumurupi bilih tumedhaing kanugrahan pineksa supados momong jagatipun titah monggo wanter ngendikanipun Iwang Jagat Girinata bilih menawi kula menika sisip manjing angganipun titah monggo titah menika watak angkara budi candola teges anggen kula mapan wonten angganipun titah menika kala wau badhe ngubar jagat saisinipun nanging menawi titis anggen kula matrapaken awak kula dumunung wonten kasuwarganing titah ingkang lair batin netepi dhateng darmaning kasatriyan hambek sadu budi menika ateges kula badhe damel tentrem jagat saisinipun tumedhaing wahyu menika mboten dipun peksa dening menapa kemawon lan mboten saged dipun tumbas mawi menapa kemawon kedah kula tintingi sipatipun titah piyambak-piyambak lan kedah kula tintingi lair batosipun menapa tobat malah ngecomang dleming andar-andar ngendukur kowe ngandani kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru keparat Pitra Njara Langit ora menang karo Betari Durga wis ora sandadak kowe kan gunem tanpa guna kowe manut manjing angganing Lesmana kula mboten saged patobat apa buta taruda paripeksa nyuwun mangapunten menika malah mangke dados salah kedaden ing atasipun panjenengan badhe ngruda paripeksa dhateng pun Cakraning Rat menapa Pandya Betari Durga menika saged nglangkungi dhateng pangwaosipun kanugrahan iblis lanat malah ngias karo Betari Durga sirmu piye tak turuti kula aturi ngoyak dhateng Cakraning Rat menawi saged monggo kula purun momong jagatipun menungsa ratan-tanan biyo-biyo ngias karo Betari Durga ngilani ro dadaning Betari Durga ora ngerti kekuwataning dewaning panggoda pangrencana tekaning lalaning naga kowe aja mlayu Cakraning Rat panjenengan menggeh mlembung kimpes Tobat piye Lesmana kula wonten dawuh iki mau jane meh wae aku kelakon mboyongke wujuding Wayu Cakraning Rat lah pripun napa mboten kelakon ngerti ya Tobat arep taruda paripeksa wahyune selak wahyune kumbi ora gelem tak jaluk supaya mapan ana ing anggamu malah dheweke nyumbari karo yangmu Betari Durga yen iso ngoyak karo Wayu Cakraning Rat bakal manut diboyong momong jagating Lesmana
Aku mulai wayu mabur tak oyak batu ora kecekel malah mujo pedhut peteng ilang. Wujuding Wayu Cakrane rat mbuh menyang endi parane. Lesmana yang mugi wis tuwa, Yen kon mlayu adoh aku wis ora kuat napasku gage oyakan aku tak ngodol lakumu walah. Windho gawe wayu kowe aja mlayu nen ndi ngomong karo aku wayu. Ayo mandeg wayu ingkang mapan wonten ing ngiring kidul kilen wana ing Krendayana sak ngandhaping wit baniah ingkang sakalangkung ageng wonten satunggiling satriya ngedeng tapa brata semedi maladining datan mobah datan musik persasat kaya pratima kencana nenggih putring Darawati satreng parang Garuda Raden Samba Kusuma Kilatmaka sawetawis dang lampah prihatos nglampahi semedi tanana liyan kejawi amung hanggayuh tumurun ing kanugrahan Wahyu Cakraning Rat putra nata ing Darawati wau kedadak ana mendung ingkang tumiyong angliputi sak nginggiling Raden Samba anggenipun lampah tapa dubi biyak kang mendung nyarengi srating pertangga pati biar tumuruning Sang Wayu Cakrane Rat merpekung jaring putra ing Darawati Raden Samba Kusuma Kilatmaka Pandhita kang nyare wangsit pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Raden Samba aja kaget ulun ing merpeki kelawan kita nggone alaku ta Raden nadyan kita nedeng tapa nanging saka panguwasa ulun kita bisa midhanget apa kang dadi sabda ulun Raden Waswatara monggonira alaku tapa laku semedi maladining resik lair lan batin supaya kedunungan Wahyu Cakraning Rat Raden Samba dina samangka panjangka kita wis bakal kasembadan ulun kang wis tinitah minangka anyalira wahyu kang aran Wahyu Cakraning Rat ulun bakal njajal momong lawan jagat kita nanging puma dipuma aja nganti nerak pacak marang pepacuh wong ingkang wis kedunungan wahyu kudu jiwa sabar jiwa ikhlas lair lan batin luwih-luwih aja tumindak adigang adigung adiguna dumeh kita kuwi putra Nalendra aja sumungah sesungaran nyirik marang rasa drengki srei dahwen panasten lan patiopen dadya satra ingkang hambek sadu budi ateteken payung suci lan kawicaksanan aja nganti keri lan elinga lamun kita wis kedunungan wahyu aja pisan-pisan tumindak ingkang nalisir saka anggering kautaman
Lamun to kita lali sarta kita nerak marang apa kang wis ulun dawuhake sayekti dadi pancatan nggone ulun loncat saka anggo kita Raden Samba juga rongone topo. Ulun manjing anggo kita Raden Kusuma Kilatmaka. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Kurawa tal. Lamat-lamat ning cetha tak tampa dawuh ngiwang pikulun cakraning rat ya wahyu cakraning rat. Nadan aku laku tapa nanging ana ingkang bisa mbisiki marang pangandika. Ingkang cetha ndak tampa. Walah bejo temen kemayangan uripku. Ing atase sasuwene urip ngalam padhang aku kuwi dadi putra Nalendra, durung tau nglakoni prihatin, durung tau nglakoni tapa brata mangka entuk wangsiting dewa. Samba kudu gayuh wayu cakraning rat. Wah, lah kok iki dadi bejaku tenan. Nglakoni tapa sawetara dina, sawetara wektu lan sawetara sasi wis entuk kanugrahan. Biyo-biyo. Gumana ning paningalku yen aku kundur marang negara Ndarawati matur Kanjeng Rama. Rama anggen kula kisah saking kasetyan menika awit kula nggayuh kanugrahan. Mongko sampun pikantuk damel, kula sampun kapanjingan wahyu cakraning rat. Ing benjangipun kula menika badhe gumantos keprabonipun Kanjeng Rama lan kula ingkang saged nurunaken wijining ratu wonten ing Nusa Jawi. Kaya ngapa gombong gembiraning wong tuaku. Ora mung wong tuaku ning Samba ya persasat ora iso digambarake senenging atiku. Dasare aku putra ratu. Monggo kondhang ana ing jagat Ndarawati, putra ratu Ndarawati iki ora ana sing nandingi baguse, ya kuncarane. Ya nuwun sewu sakabehe ora ana sing ngungkuli parang Raden Samba. Dasar putra ratu bagus mongko kondhang kaluka ning negara Ndarawati, gek sesuk aku dadi ratu. Walah, gek kaya ngapa kahanane? Lenggah dampar wongko menang nepak mbun-bunane wong sak negara. Sak dawuhku diestokake, sak perintahku mesti padha ngestu padha. Apa ora bungah atiku? Monggo ratu kuwi diwenangake garwa pirang-pirang. Wah, tak jentrek ning jejerku. Putri sing ayu-ayu. Apa sing tak arepe bisa kasembatan, sing tak sedya bisa kaleksanan. Lah, saora-orane ya putra Ndarawati, Raden Samba. Sapa ta sing arep ngungkuli marang ketrimaning putra Ndarawati? Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Raden Samba. Jebul nadyan Raden kuwi putra Nalendra Ndarawati mongko nata Ndarawati titis Wisnu. Pambegane lha kok dadi bumi langit kelawan wong atuwa kita. Ulun wis paring dawuh lamun aja nganti tumindak sombong umuk sesongaran drengki srai panahten patiupen dahwen. Lagi wae durung nganti telung kedheping paningal nggon ulun paring dawuh, lah kok wis umuk sesongaran. Aduh, Raden nyuwun pangapura yen to hawaku panas mapan ana ing anggamu Raden. Piye to ya wong ngampet aja umuke kok angil. Edan tenan kok. Walah ya wis dadi ciri watak. Aku ki nek ora pamer kaya rasane kurang genep. Uripku nang alam padang. Wah jan. Monggo wis diweling karo wayu cakranan aja pamer, aja umuk, aja dawen, aja patiupen, aja drengki srai lan sak piturute. Waduh, lah kok dadi cemta gumana mosya ning talinganku yen to ayu cakrane ratu cecok angganing Raden Samba. Wah, nek ora tau ya kecekel wong liya cilakan iki. Wayu cakrane kendel wayu kula nyuwun pados panjenengan manjing angganipun Raden Samba wayu.